Limbuhan wayang kulit Ki Sunarpo Kuno Prayitno. Bintang tamu Anting Lambang Sih. Izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin sih Mbak. Kula nyuwun pangapurane nggih Mbak. Iki nek ngene iki yo ngrusakke wiron uripmu aneh. Nek gur wiron ya ora apa-apa sing rusak. Lah napa meleh sing ajenge rusak kira-kira? Wae pikir aku rusak nek cekok. Nggih. Bapak Sunarpo. Oke, siap nyontak wironku tak siapke. Ya. Mbok karep nyekel wironku. Minal aizin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Oh nggih, sami-sami minal minul. Heeh. Nggih, nek kula kathah klentu-klentunipun. Dene jari dene wirone ora di inul-inul kaya mau lho. Lah nek ibuke aku wedi e. Aja, Dek, aja. Aku mang wajahku wis dikon moto ngono nek dicewegatne dalan piye? Nyegat sapa? Nyegat ibu nek sampun ngrusak wirone panjenengan. Bojoku ora bakal cemburu karo sinden sing arep duwe bojo. Nek sinden sing rondo bojoku cok rada bahaya, kira gawat. Lah nggih panjenengan kan emang terkenal Sunarpo Guna Prayitno dalang sing senengane rondo. Cangkemmu kowe ngomong. Tak terke kene pisan kok malah ngunak-ngunakke mirang-mirangke wong tuwa. Nggih, alhamdulillah niki sampun kalampahan wayangan lakone kasil dumadi kumpul. Kasil dumadi kumpul piye kowe lho? Jenenge iki asmane Mas Kasil Jumadi. Mas Kasil Jumadi kumpul. Oh, niku asmane. Ora kok lakone Kasil Jumadi kumpul. Oh, nggih. Ngapunten Mas Kasil. Nggih, sugeng riyaden sedaya mawon. Nggih, sugeng riyaden Mbah Manu ya. Niki Dek Anting beda karo Mbak sinten mau Mbak saka Bantul Mbak Rini. Mbak Rini. Nah, nek Mbak Rini cara iwake nika iwak nila. Nggih, nek niki? Nek niki iwak blanak. Blanak iwak apa? Blanak niku iwake mulus putih. Ya, ini gampang bosok mergo empuk niku lho. Nek nila najan tipis ora daging, ning mbok tekan rong dina ora bosok niku lho. Nek panjenengan nek bentuke kaya jenengan iwak napa? Aku kotok, nah aku lho kotok. Ngerti kotok? Kotok kuwi gabus. Iwak gabus. Empuk no. Atos kok empuk yo. Atos, bagus, alus, menis-menis ya lho kotok. Sampeyan mosok alus ngono kuwi. Waduh. Asem kuwi. Tapi amis. Hah? Tapi amis. Ya amis wong iwak kok. Nek Mbah Walu ya cara iwak apa? Nah, ngono ki iwak iki goblok. Iwak apa, Mbah? Iwak kembung. Lah kok iso kembung? Gembung ora kembung. Kok iso gembung? Gembung. Nek aku kembung jenenge wis cetha kembung kok ora mentas-mentas iki iwak. Berarti iwak gembung ya, Mbah? Iwak gembung. Nek mriki iwak gembung, ning nek iki iwak gemblung nek mriki lho. Dadi Mbah Walu ya gemblung. Ora apa-apa gemblung malah bebas hukum. Metengi wong ora masalah ya, Mbah. Oh, ya masalah nek kuwi kok lho. Wong gemblung lho bebas hukum. Lah kok Mbah Walu ya nek karo aku lungguhi nyapu to, Mbah? Lah giliran pas karo kowe kesel kok ya nduk. Lah wis wong telu lho sing tak ayahi kowe iki agi pisan. Lah aku lho urung pengalaman banget arep ngayahi panjenengan. Ngaten, Mbah, ndak darani pelecehan, Mbah. Ora ya pokoke kowe arep nembang apa kowe tak tunggone ning kene nduk. Nek ora bener tak benerne. Oh nggih. Ana pamundhut ya, Nduk. Caping Bapak gunung, napa? nggih, caping gunung ala Madura. Madura. Mangka sing dituju ya mung Dik Anting Lambang Sih. Niki nepangaken Dik Anting niku putrane Pak Dalang Sun Gondrong. Nggih. Tinggalane bapakmu ning nggonku. Napa? Kendange. Tak kira bojo. Oh, sudu. Bapakmu bojo-bojo ya? Lah ya wis ngono kuwi to dalang biasane. Ora nek aku siji tok Siji A, siji B. Bapakmu garwane piro? Garwane kadose pinten nggih? 3. Sing resmi. Sing resmi 3. Sing ora resmi? Kula mboten ngertos. Oh iya. Ngene lho Mbok Cange. Piye, Mbah? Mulana bapakne Mas Anting iki rabi bola-bali iki kepingine Anting ming diparingi donga kalepamuji ibune. Soale ngelingono nek surga itu di bawah telapak kaki ibu. Mula nek kah ibune iki swargane luwih akeh ora apa. Lah nggih swarga kula 3, Pak. Oh iya bener. Jenengan makane akeh Aku siji wae kok, Dik. Nggih berarti jenengan contoh lelaki yang setia. Setia. Idaman wanita. Nah, ngono. Ning bojoku malah ra ngidamke aku lho. Ya, caping gunung ala Madura. Mbah Parja. Alah kemayu.
Sing muni ngono Wiraswara apa sindene? Tetep Sindene mawon. Oh ya sindene wae. Wiraswarane paling munine ya meng mbok make. Si wiyagaku men dodar sithik. Oh, nggih. Berarti wiraswarane tak mawon. Oh iya Wiraswarane mau. Monggo nek sampun dar jenengan lepeh riyen, Mas. Weh, Ora lah. dilek ngono kok dilepeh. Dilek riyen. Mon memajang kon keruk Wah. janur kuning Kok kata-katane malah keri ya Mbak aku lho Mbak. Kata-katane sing kon keruk ruk keruk sak brebetan kaya tau petruk kuwi aku. Kembang bayi maduri Iki ora ana wong mudeng artine. Iya, upama salah wis tenang wae wong ora ana wong ngerti ya. Panas. Jung. Panas ojan ling-aling sayang caping gunung. Nek model Madura ora nggo parikan ora ya, Nduk? Boten. Oh iya. Ben sindene ben aman nyaman nek Ya maem. bener. Ten nek parikan cara Madura sindenku bingung kabeh. Arep golek cakepan apa tak ya? Bingung gak mudeng-mudeng. Yo. Isane yo meng tekek loren ndase ireng tak ya. Wong wis tuwek senengane meteng. Nggone Mbah Waluya. Engko bar iki kaya ngono ya ana sing jaluki lho. Make abinek kelaben. Lakek binek apa? Make binek Oh, make kelaben binek. lakek. Oh, tak kira lakek binek. Lakek. Lah, iki sing keri lakek to? Inje, Apa tegese lakek? laki, cowok. Oh, cowok. Lakek niku cowok. Oh, lakek-lakek berarti Cowok-cowok. Heeh. Wiyaga niku lakek-lakek. Ah, ya lah nek lakek karo cowok karo cewek piye? Lakek binek. Oh, lakek binek ya. Nggih, lakek binek ki cowok. Sampean lakek, Oh, nyong lakek ya karo sapa? kalih binek. Oh, karo binek. Binek kuwi cewek. Heeh. Nek ten mriki lakek benten. Oh, beda. Bedane napa, Pak? Beda, beda. Ayo dijelaskan. Ini pengetahuan. Beda iki ora masalah ngono. Aku ngerti aku dong, ya. Heeh. Ning ora ning gone. Ya coba kalimatnya pripun nek ten mriki lakek niku.
Lakek iki wong lanang sing wis sepuh jenenge lakek-lakek. Oh, berarti Mbah Waluyo lakek. Lakek-lakek. Wong tuwa sepuh kliwat ninek-ninek. Ninek-ninek. Mbah Waluyo berarti lakek-lakek. Heeh, karo ninek. Kalih ninek. Sak penake lambe mudunan. Ati Bang sampean meneng wae. No menason barase iki lho. Luar biasa ora iso dimiliki sinden liya mung kejaba anting mergo aku cah wetan. Alhamdulillah. Kan padha-padha membawa tradisi sendiri-sendiri to Pak De. Liyan saka kulon engko sing diaturke gagrag kulonan ya ora. Bocah wetanan diaturke gagrag wetanan. Nggih, jenengan saka alam gaib napa sing diaturke? Ya ora ngono, kuwi jenenge lho. Pelecehan ku lho. Masa kok alam gaib iki lho. Ya cah caping gunung. Gendangane siap. Nano tak ndluntah. Kula riyen apa jenengan riyen? Ayo kowe lho masa wae. Lah biasane lanang sih. Oh lanang. Kowe wae sik nek omah biasane ora. Ora sida Mas Kesuan ya Allah. Iya. Kek jaman
nembang karo joget kuwi ngetokke energi luar biasa lho, Nduk. Nah, Mula iki- nek kowe bar iki madang rong piring aku ora maido. Beh. Ya Aku ning gue. Orjen Campursari nembang karo joget rengos-rengos lho. Ora rampung megap-megap aku. Iki tempone lho Pak De, mateni sinden. 130 ya. 130. Wes sak karepmu arep 120 200 tak ayahi. Nam eling nam iki sing meteng enom lho, Nam. Jebon terbang. Apa nih? Hamil muda iki lho. Awas we Mas. Kuat. Lanjut. Sik. Eling sadar lho, Wesel aku. Tak kira kesurupan kowe. Ora. Jangan dadi lho. Mas Wiyoga. Non. Kan iki lagi kayak ngene ya keadaane. Heeh, terus Ki aja cepet-cepet. oh iya, Alon-alon sing penting kelakon. Lagi. Rungokke cosing alon-alon. Oke? Kunci hing alon-alon. Ya. Sik ya. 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 Syukur bisa gunung desa. Piye. Iki kalonan. Lah jare kon alon. Ya munggah sithik. Oh, alon munggah sithik. Munggah sithik. Munggah sithik. Aja kalonan ya Kang Mas, sampean ngerti to? Dikon muni munggah sithik ya. Munggah sithik ya. Rungokke, Com, munggah sithik. Rungokne lho, Co. Ah, rungokke. Siap, yuk. Ya. Syukur bisa Munggah sithik. apa aku? Jare kon munggah sithik. Kok ya manut dalange gemblong kok Eh. iki. Waras sing ngonoke gemblung lho. Ndak sampean lo ngomong-ngomong dhewe kaya wong gemblung. Ning sesuk kan mari jam 4. Oke. Nek kowe gemblung bablas. Ya wes. Sak cepetmu. Oh iya, jangan capekmu. Bebas. Yes terakhir tak ayahi sampean. Wong lanange kuwate sepiro? Nah, rasa kowe. Iya, Mbah. Nyebalekke wong lanang ki lho, Mbah. Loh, nyatane obat kuat diciptakne wong lanang kok. Heeh, ora ana obate nggo wong wedok ya. Lah iya. Ana obat wong wedok. Apa? Perangsang ngono lho. Oh, kok tekan kono to? Kok tekan kono dalange pikirane tekan Ora ngono, ndi, ora kowe? ngono. Ora ono tanggaku kok ana wong rondo to, wis 15 tahun apa 20 tahun punjul. Lah terus bojo anyar. Ora iso. Lah, Terus ora sing iso. lanang tuku ning apotek sing dikek obat dudu sing kakune, sing putri obat perangsang. Perangsang. Ora usah do yele-yelan kono kuwi lanang wedok ki duwe obat dhewe-dhewe. Wong lanang ya obat kuat, wong wedok ki ya duwe sari rapet. Contone Loro ngomah nggonku kae lho, loroku. oh iya. Dalang ro dagelan padha wae. Ora beda-beda bayarane kok. Beda bae beda nasibe. Ketok aku ning dhuwur ning jatah akeh sing ning isor malah iki lho. Yo. Ya. Syukur